Pas satu. Pas satu apa aja? Terus masih. Oh, makanan. Masih kayak bahasa ya. Om doyang pas satu, pas dua. Dadi wong lanang ku kakang aja mentang-mentang dadi wong lanang. Lamonan mentang-mentang dadi wong lanang, awas sira kita karep dadi wong lanang. Ji. Sira dadi wong lanang priye maksud sira? Bocah uya cemburu mau cemburu aja dadi lanang, Yesus. Dadi beli duwe rabi wadon ngene lanang kita. Ayo. Susi pengen dadi lanang. Arep balas dendam lara kita sama mau. Iya. Arep lara kita pengen dadi lanang dikit. Awas sih lah. Wah, bocah ya. Soalnya mabu, balik ke sirap kan kenal. Lagi ngubungi kang anggur gaya apa kan? Belajar yang harus apa kan? Sus, sus, aja kejar orang sus, aja kejar orang sus. Bukti apa tahu? Bisa lembang satu wes. Susi wong ayu, aja lo gampang cemburu, aja lo keburu nafsu. Yen durung sirane weru, ulane ora percaya, akane wani disumpah. Busung segede lapan. Ciri-ciri wong boban mabu bakal diajak kandang ke matanya kemana-mana. Tatap mata saya. Ora sanggup sus. Apa sih? Ora sanggup. Beli gelem mendelik bakal wong anak salah emang. Terus ibu awas bu hati-hati. Bukan lakinya tiba-tiba romantis kabu kuku tanda-tanda mani. Sira ke virus ini kayaknya sore mas sira ake mau tukaran sira bujaku keligaan sama uang semen yang berjani api ini laki ini kapi keligaan sama sira bujaku hanya nganggu jaga-jaga ya cukup kita besi saya waktu sira aku bongkain yang maja lah ya. Sira gampang cemburu we. Mau sira kita nyeri pet sira. Acul gas, acul sus. Oh saya. Kandung aku sampean ada merusak. Coba kan gage ngomongan terus terang karoku. Yesus ya, buat saya. Duh Susi wong ayu, aja lo gampang cemburu, aja lo keburu nafsu, yen durung seneng kewaru. Kulane ora percaya, tak suka wani disumpah. Arep ngomong sumpah apa? Gelem busung segede Beben, Kang Beben kita sebagai perwakilan Kang Bobi nih, Kang Bobi kan calon hajat. Aduh, apa susah, apa susah? Oh, kita sebagai perwakilan wong wadon arepan takon ing wong lanang. Takon apa? Sebab wong lanang bisa mencari wanita lain, apa
bakal di jalan mau wong gerak-gerak yang bakal di mau perangkat rambut baik ada wong kulibat dalam makan wedangnya apa pengen jabur apa pangannya apa ada silen umah wedang kau ibu dewek berarti sing salah wong wadon. Ya iya bidan moy, bidan moy, bidan moy, bidan moy kesuwun, bidan moy, bidan moy, ya ya, bidan moy kesuwun ya. Bulan nemel, go sus ya, sus. Arah suka orang suwe, yen ketemu wonge, arah suka ngerti maksude, sira gampang cemburu. Bidan gemoy kan dungaku sampeyane demen sapa mending apa bakal nasi mai duit mah bidan gemoy ibu bidan gemoy iku pasti ora bu tanggung tong mau bulane aduh susi wong ayu aja lo gampang cemburu aja lo keburu nafsu yen durung seneng kewe bulane ora percaya tan suka mah wani disumpah arep ngomong sumpah apa gelem musu segede kelapa pura kita ya. Mengko mengko bokatan. Iya ya. Bokat besok ya. Ternyata dudung sapan